Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang temeriki nek jawab salam kalah emosi ngoten nggih. Waalaikumsalam. Oh, niku semangat nggih. Nggih, mboten napa-napa nggih. Sing penting jenengan semangat, kula nggih seneng nek jenengan semangat insyaallah kula nggih semangat. Ngoten nggih. Nggih. Belakang mriku mboten ketinggal kula nggih. Halo. Lha napa iku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salam hukume sunnah, jawab salam hukume. Kula tak nyopo ternyata nak kene kathah tiang. Assalamualaikum. Ketinggal kula mboten. Belakang ketinggal kula napa mboten? Mboten. Resiko. Sepindah malih cek ini jangkep tiga nggih. Tapi sebelum kaula salam malih untuk yang terakhir, kaula badhe nderek tanglet rumiyin. Temeriki basane ngapak napa mboten? Berarti sami kados Jawa Timur nggih. Basane temeriki kasar napa halus? Halus. Kadose nek temeriki niku basane nggih radi kasar ngoten nggih. Nek teng Surabaya kan halus. Kaulan derek tanglet rumiyin amergi kadang-kadang beda desa, beda kota, beda daerah, beda tradisi. Terus nggih. Nek wong Jawa ngomong seje desa mawa cara, seje desane beda carane. Nggih, monggo. Wis campur terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda cara, beda tradisi. Pripun-pripun? Oh, payunge. Dat ngeten ingkang beto payung niki jenengan pakai mboten apa-apa tapi ra dipendek. Jangan tinggi-tinggi. Awas. Tapi ra dipendek ben sing mriko ketinggal nggih. Halo. Sampun ketinggal dereng. Ora ditakoni kok jawab. Beda daerah, beda tradisi. Leres nggih, Bu nggih? Nek tradisine teng Surabaya ngeten belum tentu di sini tradisinya juga sama. Wong kadang-kadang Surabaya kalih Gresik mawon sami-sami Jawa Timure tapi ada beberapa tradisi yang berbeda. Mboten napa-napa nggih, Bu nggih? Mboten napa-napa. Dadi kaula cocokkan tradisi rumiyin, kaula nderek tanglet, biasane tenggene mriki penceramahe lungguh napa ngadeg? Jawab jujur, jawab jujur. Biasane tenggene mriki penceramahe lungguh napa ngadeg? Niki sampun jujur ta? Napa ana apa sebelah kanan iki napa kok rame? Oh, mboten lenggah. Jenengan mboten lenggah ta? Saken sing mriku mboten ketinggal. Nggih. Napa kepengin gawe status? Nggih, nggih. Mari ngefoto kula lenggah nggih. Janji? Nggih. Halo. Ayo cepetan foton. Sampun nggih. Saaken niku lho sing lenggah mboten ketinggal. Monggo lenggah nggih. Ayo duduk, lenggah itu bahasa Indonesianya duduk. Nek temeriki basane
Lengga, monggo, lengga, lengga. Ayo anak-anak, anak-anak. Saaken lho Bu Banjar sampai kewalahan lho. Monggo, lengga, lengga. Mbah, lengga, mbah. Napa, napa? Maju. Oh, sebelah mereka wonten. Kok bingung aku. Halo. Hei. Hei. Sampun ketinggal kula. Ketinggal nggih? Kelihatan? Dengar kula mboten? Enggak dengar, enggak apa-apa, resiko. Ya Allah, astagfirullah. Coba jenengan pinya li sebelah kono. Monggo, setunggal lagu nggih. Mangke mantun lagu setunggal sebelah mereka tertib nggih. Kepengin kula noleh mereka napa mboten? Nek kepengin kula noleh mereka tertib nggih. Lenggah nggih. Ayo, setunggal lagu Mbak, monggo Mbak, kalih ngantosi. Wegi canggih lho, arjene wedok, sing gendeng wedok. Kanan sampun tertib. Sampun tertib dereng. Sampun tertib napa dereng? Sampun tertib. Sampun nggih. Pun. Sepindah malih. Sedoyo tasik semangat. Cek kepiren jenengan? Kerungu mboten? Loh, kerungu ketawa kelebu. Kalau nderek tanglet ta mriki. Ya Allah, memang pengaosan kados ngeten niku berbagai macam model nggih Bu nggih. Kumpul dadi siji nggih. Masya Allah, ono sing fokus ngemirengaken kula, ono sing nyanyi-nyanyi ya Rasul, ono sing gopo selfie, ayo ayo selfie selfie. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting sedoyo kempal tenggene mriki dengan tujuan kebaikan silaturahim ngoten nggih. Ingkang pertama, kawula nderek tanglet biasane tenggene mriki penceramahe lungguh napa ngadeg? Nggih pun, mboten napa-napa, ngadeg nggih. Ngadeg ta lungguh? Ingkang nomor kali, biasane penceramah nek tenggene mriki ceramahe sampai jam pinten? Sampai jam pinten? Hah? Sampai asar? Estu sampai asar? Kuat? Lanjutnya kan badhe mboten sembahyang duhur. Oh, sembahyang duhur, mari kita lanjut maneh. Astaghfirullahaladzim. Afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampai kira aku mayit terus ditahlili. Moga sepindah malih jawab salam kula kelawan semangat nggih.
sebelah mriki insya Allah sampun tertib, kula tak jalan-jalan mriki nggih. Sing penting jenengan tertib rumiyin. Monggo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Maka na min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat. Segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa Salangan, Salaan, Long, oh Lor, Masya Allah, Salakan Lor. Ingkang kawula hormati, wabil khusus kawula takdimi ugi Ibu Nyai Najihati Sarma. Ingkang kawula hormati, kawula takdimi ugi Ibu Nyai Ulfa Hasanah ingkang tumut hadir sedaya sak menika. Ingkang kawula hormati Bapak Mustofa Kamal selaku Kepala Desa Gandul Sari. Gandul. Pancene tak gawe ngono. Bapak Mustofa Kamal hadir nggih? Pundi? Bapak Mustofa Kamal selaku Kepala Desa Gandusari, Bandongan, Magelang, beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Engkang kawula hormati Ibu Sri Mulyani selaku Menteri Keuangan. Ibu Sri Mulyani selaku Kepala Dusun Salakan. Kalian segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, para asatid, wal ustadzat. Wabil khusus Bapak Haji Mahali sedoyo para bapak para ibu ingkang dimuliakan kalian Allah. Didongakno ga ono sing amin blas. Kasep. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat wal afiat. Amin amin ya robbal alamin. Iki insyaallah tenggene mriki sehat sedoyo nggih. Sehat alhamdulillah. Sebelah mriko sehat? Sehat mriki sehat? Sehat meriki sehat sehat meriki ya kadose sing paling semangat sing niki nggih mosok sebelah meriko sehat Bu jenengan mboten napa-napa tenggene meriku mboten ketinggal kula sing penting kepireng suarane kula nggih hah nggih mboten kepireng nggih coba sebelah sini angkat tangan semuanya. Angkat tangan, sedaya. Tangannya sampun diangkat, sedaya. Terus mantun ngoten di dele dodo. Sabar. Mboten apa-apa nggih. Sing penting jenengan sampun tabarukan tenggene mriki. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek jenengan ningali kula tenggene YouTube, nek ningali tenggene media sosial, jenengan pasti semerap kalau setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat. Ye. Tapi khusus untuk sholawat pembuka ini, hanya untuk sholawat ini saja, kula mboten diiringi kalih musik, mboten diiringi kalih hadro, mboten dibackingi kalih backing vokal, khusus sholawat niki namung wonten suarane jenengan mawon kalih suarane kula. Kaula suwun khusus sholawat niki khusyuk, khidmat, fokus nggih. Pun mboten wonten ingkang senggol-senggolan, guyonan, khusus sholawat niki mawon beberapa detik, beberapa menit ke depan jenengan fokus mau sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala Thaha.
Allah ala Yasin Habibillah. Monggo. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahli bad riya Allah maga Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wausan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Kaula yakin di antara segini banyaknya yang hadir, pasti wonten setunggal, kali, tiga ingkang asline awake sakit. Wonten nggih? Mugi-mugi diparingi ilang penyakite. Sing sirahe ngelu ilang ngelune. Sing awake adem panas ilang adem panase, pegel linu ilang linune, sing lara mata mugi-mugi ilang matane. Mugi-mugi ilang lara matane. Amin Allahumma. Amin. Pangapunten Bu, apalagi sholawat niki luar biasa. Khasiat sholawat niki luar biasa. Makane jenengan nek teng pundi-pundi ngaji, mesti engkang penceramai pasti sanjang ojo lali maca so saking istimewae sholawat. Pangapunten jenengan posisi sumpek katah masalah, posisi tak tidak bisa berpikir, tapi lek lisan ngucap sholawat, sholu ala Nabi Muhammad, sholu ala Nabi Muhammad, sholu ala Nabi Muhammad. Minimal jenengan diparingi ketenangan hati, diparingi kebersihan pikiran, gak gampang emosi. Ngoten nggih Bu nggih? Karena apa? Orang yang cenderung gampang emosi, dia akan mudah sekali kehilangan sesuatu. Wong nek lagi ngamuk, kok marah-marahnya dia luapkan sampai ada. Misale, mantun ngoten ada orang yang mendengar dan sakit hati dengan perkataan jenengan, padahal jenengan lagi marah, padahal jenengan lagi emosi, jenengan kebablasan, boten sengojo, garai wong loro ati. Pangapunten Bu, kita tidak tahu hati seseorang. Mungkin orang bisa lambene memaafkan, tapi hati belum tentu. Leres nggih Bu nggih? Aku sepurane ya mau aku ngamuk-ngamuk. Iya, gak popo. Lambene gak popo, atine belum tentu. Mangkane jenengan nek ketika marah, ketika ngamuk, ketika pangapunten sumpek, sholawat mawon. Ya Allah, kula niki kudu ngamuk ae rasane. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten nggih, Bu, nggih? Ibu-ibu biasane mau sholawat sedina ping pinten? Oh, 100. Alhamdulillah. Sebelah mriki ping pinten jenengan? Hah, 1000. Masya Allah, gak percaya blas. Oh, tapi alhamdulillah nek sampai 1 hari 1000, mboten apa-apa. Apa maneh 1 hari 10.000. Oh, tambah Masya Allah. Sing gak Masya Allah niku sedina gak blas. Wonten tenggene mriki? Wonten tiang tenggene mriki sedina ora tau maca selawat blas. Wonten nggih?
tiangnya dugi temeriki. Dugi, gawe kodong werna ireng. Aku lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nganggur-nganggur mau sholawat, nyapu-nyapu sholawatan. Iya Nabi, salam alaika ya Rasul, salam alaika. Ini kan lagunya emang zaman biyen nggih. Iya Habib, nyapune gak mari-mari. Nggih nyapune tetep banter, selawatane pelan ngoten nggih. Ibu-ibu numpak sepeda motor nyusul anake mantuk sekolah kali selawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Napa jungkel? Nggih mboten kan gase tetep biasa mawon, sing penting maoso lawat. Dadi lagu-lagu ingkang yang keluar dari mulut, sing medal saking mulut, niku adalah bacaan-bacaan sholawat. Memang bu, kadang-kadang senggarai males niku nopo, koyok-koyok abot. Aku tak moco sedino sholawat ping sewu, koyok-koyok wakeh. Mergo nopo, mergo mindsetnya sudah banyak. Waduh sewu iki akeh, oh misalnya Allah Muhammad, oh misalnya Allah. Gitu, damel nyantai mawon. Allahumma sholli wa abot nopo mboten? Mboten nggih. Dadi semuanya akan terasa mudah, akan terasa enteng kalau dilakukan dengan perasaan bahagia. Solawat akan terasa enteng kalau dilakukan dengan perasaan bahagia. Nek seneng, lapo-lapo niku enteng. Jenengan tingali orang yang sedang jatuh cinta. Niki sing hadir mriki nate jatuh cinta napa mboten? Nate lah, kula yakin pasti jenengan pasti pernah jatuh cinta. Meskipun saat ini rapatnya duwe untu. Wong nek jatuh cinta, sejauh apapun jaraknya, saat doa-doe, tapi nek wis cinta, panggah dibudali. Gimana pembahasan? Semera boso panggah. Panggah itu tetep pancet. Apa? Di sini apa? Tetep pancet. Sanes harus. Koyok tetep ae dilakoni. Ngoten iku apa? Oh kudu. Nggih ta. Oh mesti nggih. Meskipun sejauh apapun saado-adoe, tapi nek wis cinta mesti dilakoni. Ayo nggih napa mboten? Cobi kalau nderek tanglet ingkang hadir tenggene mriki jenengan wau budale abot napa enteng? Enteng mergo napa? Mergo seneng. Coba tujuane jenengan mriki niki napa? Ngaji ta niat nyawang? Niat ngaji ta niat nyawang? Pangapunten nggih, nek jenengan niat nyawang, kalau kula tidak sesuai ekspektasi, jenengan bakale kecewa. Contoh, bayangane jenengan kula niki koyok gede dukur. Kok dadakne asline? Astagfirullah. Kulo semerap jenengan ket mau rasan-rasan ya tiba cili. Mungil tambahan. Allahu Akbar. Nggih mboten napa-napa, semua akan terasa mudah kalau dilakukan dengan perasaan bahagia. Niki berlaku juga ketika jenengan beribadah. Ketika jenengan sholat, kok koyok-koyok males. Kok sembahyang niki koyok males, jenengan doleki kebahagiaannya. Contoh, aku iki seneng sholat, nek pas sholat niki mergo aku menemukan ketenangan hati. Jadi setelah kita melewati ruwetnya dunia, meriko sumpek, meriki sumpek, ketika sholat bleng, ilang kabeh, jenengan cari kebahagiaannya. Oh, sembahyang iki nyeneng no, mergo ngadem no, ati. Seje kalih wong sing sembahyang, tapi pikirannya tempundi-pundi. Allahu Akbar.
krotok-krotok-krotok. Udan maneh. Napa? Utang. Jadi harus cari kebahagiaannya. Maksudnya pripun, cari kekhusyukannya. Lho Neng, sampai sekarang kau lo mboten saged khusyuk pripun. Mboten napa-napa? Salat sambil belajar khusyuk. Terus belajar, ojo dijarne. Halawi sembayang, pokoknya sembayang melakukan kewajiban, mboten khusyuk, mboten berusaha khusyuk. Nggih pripun lah carane jenengan? Oh, kula niki kadose saged khusyuk nek kula niki madhep nisor. Nggih, monggo. Sing penting, oh kula saged khusyuk nek kula sembayang kali leyeh-leyeh, mboten angsal. Nggih, pokoknya gimana caranya jenengan niki salate dicari kebahagiaannya, dicari senengnya biar melakukan sesuatu niku terasa ringan, kerasa enteng. Maca selawat kok koyo-koyo abot, ping 1000, ping 10000 kok koyo-koyo abot. Jenengan doleki senenge. Oh, kula niki senenge nyanyi. Nggih pun monggo selawatan kali nyanyi. Allahumma sholli ala. Duh, mboten napa-napa. Oh, jenengan semerat mboten syairane Gus Dur. Ya Rasulullah. Ya Rafi. Arati. Mboten napa-napa. Wes. Masak-masak kali solawatan. Ya Rasulullah. Mboten napa-napa. Mergo napa? Mergo menemukan kesenangannya. Mergo menemukan senengnya. Ngoten nggih, Bu, nggih? Paham nggih? Do you understand? Wis ta lah jawab yes. Ngerti gak ngerti pokoknya yes. Ayo, do you understand? Mereka, do you understand? Yes. Tiang mriki insyaallah pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Masya Allah. Bahasa Inggrisnya wete gedang napa Bu? Wete gedang. Ha gedebok. Gedebok. Bahasa Inggrisnya wete gedang gedebok. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Oh, degan. Ha nggih. Nek bahasa Inggrisnya tiba. Ya sakarepe sampean lah. Cari senengnya terlebih dahulu. Katos acara pada halal bihalal kali ini, pangapunten acara halal bihalal niku koyok nek wong Jawa, nek wong Surabaya niku ngarani riayan. Gesami riyoyo, riayan niku maksudnya momentum minta maafnya itu loh. Aku dorong riayan nang awakmu. Temeriki nopo? Oh, badan. Oh, geng-geng. Aku dorong badan nak sampean. Napa? Lah iya badan. Oh, pakai D. Badan. Aku dorong badan nang awakmu, aku njaluk sepuro ya, saling salaman. Pangapunten, jenengan difasilitasi acara halal bihalal seperti ini harus bersyukur. Kenapa? Jenengan tidak mungkin bisa marani omai wong sak menten katai. Leres nggih, Bu, nggih? Kok dadak kepanggih tenggene meriki salaman jaluk sepuro. Mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufirallahuma qabla ayatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot, lontrok dosane. Semerap lontrok. Lontrok niku. Hah? Napa-napa Mas? Kogrok? Gogrok? Gogrok. Aja dibujuki aku. Oh, pancene to mriki gogrok. Ana wong muslim, ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot, coplok. Selama salaman tangan tidak dicopot, gogrok dusone. Leres nggih? Mboten napa-napa, misale kok ana bahasa yang beda, jenengan gak paham, tanglet mawon, mboten napa-napa. Kaya niki mau lontrok dadi gogrok.
Selama salaman tidak dicopot lontrok dosanya, gogrok dosane, dosane loger kabeh. Meskipun salamannya tidak usah digogrok-gogrok, dosane tetep gogrok. Do you understand? Mata. Difasilitasi halal bihalal kados ngeten, jenengan bersyukur saged kepanggih engkang dereng nate ketemu, engkang gak ada salah. Pangapunten, cara meminta maaf yang baik itu bagaimana? Ternyata ada seninya. Seninya pripun? Coba jenengan perhatikan kata-kata saya. Kata-kata pertama, aku njaluk sepuro yo, yen aku duwe salah. Kata-kata ingkang kedua, aku njaluk sepuro yo, aku wis pasti salahku akeh sing gak tak sengaja. Eco sing pundi? Sing pertama napa kedua? Kedua. Napa kok kedua? Karena di permintaan maaf pertama, aku njaluk sepuro yo yen aku duwe salah. Yen aku duwe sebelah mriki. Bu, jenengan mboten pati kepireng suarane kula nggih. Sing penting nyaut yen nggih. Yen. Batine mriku apa iku? Yen aku duwe salah. Permintaan maaf yang kedua, jaluk sepuro sekaligus menyadari bahwa manusia tidak bisa lepas dari yang namanya kesalahan. Menungso niki pancen panggene salah, boten sempurna, panggene lali, panggene kesalahan, karena kesempurnaan hanya milik Allah. Mangkane wonten momentum saling memaafkan. Napa Bu? Gak kerungu. Wau pripun ngeten terus sabar. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangapunten, Bapak Ibu. Jadi momentum halal bihalal ini digunakan untuk menyadari kesalahan. Ngoten nggih? Apalagi manusia ini tidak bisa lepas dari yang namanya salah. Meskipun awak dhewe kadang sudah menjaga, awak dhewe kadang sudah menjauhi dari kesalahan, kok dadak sik kepleng. Nek temriki napa? Sik kepleset nanggone kesalahan, pancene menungso tidak bisa lepas dari yang namanya kesalahan. Tapi nggih wonten tiyang niku penggaweane golek masalah tok. Nek jenengan saged muni tok mboten? Ayo, penggaweane golek masalah. Golek onar. Dadi penggaweane niku golek masalah terus. Golek-golek. Nek gak ono masalah, golek masalah. Dadi ono mawon sing diomongno niku wonten mawon. Penggaweane golek kesalahane wong liya. Wonten tiyang kados ngoten mriki. Tiyange ndugi. Gawe kodhong werna. Astagfirullah. Padahal manusia tidak bisa lepas dari yang namanya kesalahan. Jenengan pangapunten, kalau diuji sama orang sing penggaweane golek masalah, golek-golek kekurangane jenengan, golek-golek keelekane jenengan, mboten usah dibales. Mendel mawon. Amergi napa? Nek jenengan bales, awakmu ya ngono, berarti jenengan padha wae. Sampeyan wingi ngono ya? Nggih. Wong iku lho ket wingi lho enyek. Nggih. Lah wingi jarene mantune. Nggih.
pon jarakan cekelan nanggone Gusti Allah mawon nggih. Jenengan donga, ya Allah, pon jenengan sing semerap ati kula, jenengan sing semerap bahwa kula niki sebenarnya memang tidak bisa lepas dari kesalahan. Kaula nyuwun pangapunten, kula niki pancen kata salah, ya Allah, jenengan lindungi kula dari orang-orang sing penggaweane golek kesalahan. Ngoten nggih, Bu nggih? Atine kantil nanggone Gusti Allah, kumantil ati lan ran meraso ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi iman minangka dalan manjinge iman. Monggo selawatan sareng, ya Rasulullah salamun hilal jud diwal karomi, ya hilal jud diwal karomi. Sarak kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rina. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, kadose sing sebelah kiri sampun kepireng kula. Sampun kepireng nggih? Halo. Sampun kepireng? Lah niku buwae sabar. Pun pripun mawon kondisine? Pokoke sabar. Jenengan dipadosi keelekane kalih wong liya. Sabar. Karena memang manusia tidak bisa lepas dari masalah. Jenengan berusaha untuk lepas dari masalah. Pangapunten. Kulo pokoknya jogo awak kulo dewe, ben kulo gak onok masalah kali tiang-tiang pun kulo jogo mawon. Kadang ngoten iku wonten mawon masalahe. Ayo, gimana pembetan? Karena memang adunya latas fulil mukmin, dunia niku ora bisa bening monggoe wong mukmin. Dunia niku koyok-koyok butek monggoe wong mukmin. Mergo nopo? Allah selalu memberi masalah untuk menguji hambanya. Gunane badhe meningkatkan derajat jenengan sedoyo. Amin Allahumma. Dados jenengan sebagai hamba, pripun carane ngadepi masalah? Sabar. Monggo sedoyo angkat tangane, angkat tangan, nyekel dodone dhewe-dhewe. Sabar. Sabar. Jenengan diwai masalah nopo mawon nopo malih biasane roto-roto tiang niku angsal ngersulo masalah ekonomi. Gimana pembetan? Masalah utang. Jenengan gak ada utang napa pembetan? Gak ada. Mugi-mugi tak tunggak nopo mulai pengajian lunas. Sopo sing bayar? Jadi dicoba masalah ekonomi sabar. Kuncine, oh niki wonten selawatane Gus Dur si Irane. Uripe ayem. Sik sik Mbak. Rumangsa aman. Dununge rasa tanda yen. Ma, setelah ini sabar nerimo. Lah, kuncine tengene mriki. Napa lirike? Sabar nerimo najan. Dadi tetep sabar nerimo senajan pas-pasan. Ibu diparingi bojo sing rapati duwe duit, sing duwite pas-pasan. Jenengan ngelus dodo kudu sabar.
Halo. Ibu kudu sabar. Nek ternyata duwite bojone niki pas-pasan. Jawab pas-pasan nggih. Ibu kudu sabar. Nek bojone niki ternyata duwite pas-pasan. Ibu kudu sabar. Nek bapak niki ternyata tenogoe pas-pasan. Loh, lah apa kok guyu iku? Tenaga kerjane maksude. Ibu kudu sabar nek duwit blonjo saking bapake pas-pasan. Sami, bapak nggih ngoten. Bapak kudu sabar yen wajahe ibu-ibu niki pas-pasan. Saaken Bu, bapak-bapak niku ya Allah. Koyok ngempet ngoten niku. Tapi sing biasane jahat niku memang bapak-bapak napa ibu-ibu nggih? Loh, jenengan kan ibu-ibu, jawab bapak-bapak. Ngono lho. Ayo. Sing biasane jahat niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Nggih. Nggih. Sing biasane ngomelan niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Lanang. Sampeyan iki tak bela lho. Kuncine napa? Sabar nerima. Ibu sedina diparingi 100.000 alhamdulillah. Sedina 10.000 alhamdulillah. Sedina 1.000 alhamdulillah. Lho Pak, lha duit blonjo dina iki kok mek 1.000. Bapak jawab, sabar nerima najan. Ngoten. Yo gak cukup Pak, sedina 1.000 iku tuku apa? Ya alhamdulillah lho Bu iso tuku masako dimut-mut. Kuncine napa? Sabar nerima. Pon kuncine niku mawon. Halo Pak, lah niki lho Pak, mboten saged maem. Wingi wis poso gara-gara ra ono duit blonjo. Mosok sakniki poso maneh. Lho, gak usah poso, Bu. Kan ono duit 1.000 gawe tuku masako. Mbet. Nggih kuncine napa? Sabar nerima najan. Oh. Bapak nggih ngoten, ibu nggih ngoten. Bapake kok dadak mule nanggone omah. Bu, masak napa mboten? Masak bareng dipangan. Lho, kok rasane ngene, Bu? Jawab. Sabar. Najan. Intine napa? Sabar. Karena manusia selalu diuji dengan masalahnya masing-masing. Orang yang jenengan lihat seperti tidak ada masalah, bukan berarti dia tidak punya masalah. Cuman boten ketinggal mawon masalahe. Gen apa mboten? Mergo enak niku sawang si nawa. Cobi, jenengan ningali kula ngeten niki enak napa mboten? Enak karine kelemek ngoten nggih. Lho, nyekel mic niki resiko. Halo. Resiko. Nek mboten kebiasaan, mboten saged. Jenengan tingali orang-orang sing mboten biasa nyekel mic. Begitu nyekel mic. Mergo napa? Mboten kebiasaan. Ngoten nggih, Bu nggih. Kula nyawang jenengan nggih enak. Ya Allah, tiang apa? Lha Allah, tiang salakan iki yo, cek lemu-lemune. Kira-kira duwe utang ta gak? Gak ada, tapi kan gak ketara. Nggih kan nggih? Mergo enak niku sawang si nawang nikmat dirasakno dhewe dhewe. Kawula kados ngeten, pangapunten nggih, Bu. Orang yang kesehariannya pegang mic itu sudah tahu bahwa hidupnya penuh resiko. Mergo napa? Nyekel mic niki diringekne wong akeh. Gampang ditoleki salahe,
gampang disalahno, gampang didoleki keelekane. Mergo nopo? Orang yang banyak bicaranya sudah pasti banyak salahnya. Kalau sudah banyak salahnya, sudah pasti banyak dosanya. Kalau sudah banyak dosanya, sudah pasti masuk neraka. Jadal tak tangleti, kira-kira diantara yang hadir sak menten katae termasuk kulo, sopo sing melbu neraka dhisik. Ayo sing kompak, ora usah wedi. Sebut ae, ayo. Di antara wong sak menten katae termasuk kula, sapa sing mlebu neraka dhisik? Nggih, niki rada sopan mergi jawabe wong wedok sebelah mriki ning umi. Mergo napa wong wedok niku terkenal akeh omongi. Ayo, nggih napa mboten? Apa yo? Apa ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Kaula kados ngeten serba salah. Kadose kok koyok-koyok akeh sing seneng, tapi sing gak seneng nggih akeh. Wong ceramah kok guyon ae. Salah, mboten guyon. Salah. Wong ceramah kok metenteng ae. Koyok wong ngempet ngising. Ceramah dilut salah. Kok ceramah kok dilut koyok petik nelek cerit. Ceramah suwe salah. Ya, ceramah cek suwene ora mari-mari awak wis pegel kabeh. Ceramah nyanyi salah. Wong ceramah kok nyanyi. Ceramah gak nyanyi salah. Wong ceramah kok gak nyanyi neng, lanjenengan mau kok mboten nyanyi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ayo, gimana pembahasan? Serba salah. Kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Oi, ngono lho, Bu. Ayo tak baleni malih. Kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Jadi tidak usah berusaha menyenangkan orang sing mboten seneng kalih kita sedaya, monggo dibahagiakan orang-orang yang menyayangi kita. Do you understand? Fokus tengene orang-orang yang mencintaimu. Astagfirullah. Fokus tengene orang-orang sing seneng kalih jenengan, fokus kalih orang-orang yang baik kalih jenengan, fokus nanggone orang-orang yang mencintai jenengan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Pangapunten, padahal kawula nek ceramah nyanyi, itu lagu-lagu yang saya bawakan, itu rata-rata ada nilai-nilai keislamannya. Mboten kok anggar nyanyi mboten. Rata-rata lagu-lagu Jawa sing wonten nilai-nilai keislamannya. Mergo napa? Lare-lare sakniki alit-alit itu sudah didominasi dengan lagu-lagu cinta. Sudah didominasi kali lagu-lagu engkang dereng waktune. Oke jajal. Ngomong. Lembah mandalan piye? Mergo lho, ning berarti mboten angsal nyanyi ngoten. Angsal. Cuman jangan menolak ketika diajak menyanyi lagu-lagu Jawa yang ada nilai-nilai keislamannya. Ojo nolak, ojo gak seneng. Wong yo siiran-siiran Jawa, roto-roto itu berdampingan dengan sholawat. Cobi jenengan tingali. Seluku patok. Wes. Hup. Itu bergandengan dengan sholawat apa? Allahumma. Wes. Ono mana? Jadi metode dakwahnya saya itu meniru dakwahnya salah setunggal sunan saking Wali Songo yang dakwahnya melalui siiran-siiran, menciptakan siiran-siiran Jawa. Sinten Bu Sunan? Sunan Gresik. Banter. Sunan. Sunan Kalijogo. Makane ta, nek jenengan ziarah teng wali-wali, aja gopo tuku daster. Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo itu ciptaannya banyak. Suluku-suluku batok niku termasuk ciptaane Sunan Kalijogo.
Wonten malih ciptaane Sunan Kalijaga. Lir ilir, lir ilir, tandure tak ijo royo, yo tak sengguh ke tak sengguh. Coba, artinya apa bu? Artinya apa? Lir ilir artinya apa? Coba, kipas kipas. Napa oh panas? Sumuk. Panas. Kalungan kok kas? Jenengan nek pengaosan sumuk kados ngeten, panas kados ngeten, kuat napa mboten? Sampai jam pinten? Kale. Sampai jam 2. Temen sampai jam 2. Temen iki wonten penceramah nang ceramah petang jam ngoten ku wonten. Kok gak ndomble lambene? Allahumma sholli ala Muhammad. Ta ijo royo royo tak senggo kemanten anyar tak senggo. Sholawatan, kali sholawatan nggih. Ayo coba lir ilir lir ilir tandure sumilir ta ijo royo royo tak senggo kemanten anyar tak senggo kemanten anyar cah angon cah angon penek no blimbing kuwi lunyu lunyu penek no kanggo mbakso aja diguyu iki golek kunci golek kunci Inggris. Kok dadak diguyu. Ayo jenengan maino ayo ayo. Ayo ayo lir ilir lir ilir tandure sumilir ta ijo royo royo tak senggo kemanten anyar tak senggo kemanten. Karena tidak tepuk tangan. Nggih. Pancene tiyang mriki nek wonten tiyang nyanyi terus mek ngowotok ngoten niku. Mak ngoten tok nggih. Oh, nggih. Iki mau gak tak terus nang sajane wonten refe. Jahangon, jahangon, benekno blimbing kuwi lunyu. Lah lan opo kok mboten diterusno? Jenengan dhewe tok. Jadi minimal nek sholawatan tumut nggih Bu nggih. Minimal nek mau sholawat to tumut jarang sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ya Allah. Jahangon,
Duwite tambah akeh. Sing gak tepuk tangan tak dungakno nek ngising sikile ketekuk. Kok dadak ngawur tok di alil badri ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados momentum halal bihalal ini monggo dimanfaatkan sebaik mungkin. Ngaten nggih Bu nggih? Dalam bentuk apa? Dalam bentuk saling menyayangi sesama manusia. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman salah satu seorang apabila dia tidak mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri. Jenengan sayang karo dulure, podo-podo muslime, monggo saling kasih sayang sesama manusia. Podo sayangi ambek podo menungsone. Maksudnya pripun? Gen jenengan? Apa ta? Napa-napa? Oh, kula madhep mriki. Nggih, Pun. Mriki mboten usah tak toleh nggih. Kula tak madhep mriki. Amit nggih, Sen. Rene. Siapa namamu? Noval Aprilia Akmal. Noval Aprilia Akmal, apa motivasimu mengintip diriku dari situ? Enggak tahu. Enggak tahu, pengen aja. Wonten mic malah nyambut. Nah, ini. Ini pegang mic-nya, pegang. Ayo sini, maju. Ayo sana. Mau tak sangoni apa enggak? Mau. Mau disangoni apa mboten? Oh. Ora ditakoni kok. Iki sing tak takoni, mau disangoni napa mboten? Mau. Mau, mau. Oke. Cukup apa kurang? Cukup. Cukup apa kurang? Cukup. Kok kono sing muni kurang? Karena kamu bilang cukup tak tambahi lagi. Naufal, cita-cita kamu mau jadi apa? Tentara. Oh, tentara? Oh, tentara Naufal. Nama panjang? Noval Aprilio Akmal. Noval Aprilio Akmal. Dipanggil? Noval. Noval. Cita-cita? Tentara. Tentara. Hobi? Ayo, hobimu apa? Renang. Renang. Lah jare mak e kok mancing? Noval, kamu kesini sama siapa sayang? Kali Pak. Bapak. Pundi bapake? Oh, niku bapake temeniku. Nggih. Oh. Napa? Oh, ala. Rumahmu mana? Rejosari. Rejosari. Bandungan, Kalisala. Hah? Kalisala. Kalisala. Apa le? Kalisala. Kalisala. Tebe napa mboten sampe iki? Oh tebe, jadi kamu ikut ini bawa son ini. Okay. Masya Allah, tak dungak nomengi duitmu akeh nek gede. Amin. Rezekine akeh. Amin. Cita-citanya tercapai. Amin. Ayo, saiki moco surat Al-Kausar. Ayo. Nggak apal. Nggak apal. Eskulhu, eskulhu. Eskulhu. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu, ayo. A'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
surat apa? Kulhu. Kulhu wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anas. Kulhu wallahu. Ayo, pakai. Anas. Kul. Kulhu wallahu. Anas, Anas, kul. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Ladina. Ayo. Alladhi. Alladhi. Na'an amta. Na'an amta. Alladhi was. Alladhi was. Fisubi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tepuk tangan untuk Noval. Noval, uang ini tidak akan semerta-merta jadi milikmu kalau kamu tidak melakukan sesuatu. Kamu harus melakukan sesuatu. Apa itu? Menyanyi. Coba kamu kenal aku enggak? Kenal siapa? Neku Milaila. Oh iya iya ya. Biasanya lihat di YouTube? Enggak. Oh enggak. Di TikTok. Hah? Di TikTok. Di TikTok. Ya wis, enggak apa-apa. Sekarang menyanyi sembarang. Monggo. Pripun, pripun. Nggih, kawula nek mriki, mriki mboten ketingal, Bu. Dados kanan kiri ngeten muter. Memang panggungnya senter madep rene. Nek kula madep rene malah kono gak ketok. Begitu cintaku. Apa? Ayo menyanyi kamu, Noval. Ayo. Nyanyi? Iya. Yeah. Nyanyi sing ono ndek pikirane saniki nyanyi nih. Selawat Bushra. Wah, nggih. Selawat Bushra, Noval. Apa apa? Berapa kali? Berapa kali? 100 kali. Ayo cepetan selawatan. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi thayyibin. Satu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ahlili zalimin min talimin wa akhrijana min bainin min salimin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dua. Berarti 2000. Mau 2000 apa 200.000? 200. Tepuk tangan untuk Nova. Wes, lepaskan tanganku. Amit nggih. Napa-napa, Bu? Bayat. Bayat. Bang Yang. Bang Yang. Oh lumayan. Oh lumayan bisa ngoni. Nggih mugi-mugi manfaat Noval. Nggih. Lah nggih kula ngadep rono kok dadak ngintip. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten, lari-lari hafal selawat, apa dia menghafalkan? Boten. Apa karena dekne ngapalno? Boten. Karena apa? Karena sering mendengarkan. Sholawat Bushra kados ngoten niku. Dene gak pati pangapunten, pelafalane mboten bener. Ada beberapa sing mboten bener. Karena apa? Karena dia belajarnya dari mendengarkan. Tapi mboten napa-napa. Nggih, wong belajar. Nah. Napa-o, napa-o? Nggih, kawula sampun mriki. Nggih, mriki. Wau jenengan dugine keri nopo dhisik? Nek keri ampun lenggah tengah jeng nutupi sing belakang. Astagfirullah. Sahabat, sing oleh teko keri nunggu nang ngarep niku mek.
aku. Lah pripun kula lho menang guri ta? Jenengan malah mboten ketingal. Allahumma shalli ala Muhammad. Anak-anak yang hafal selawat seperti pangapunten jam pinten nggih niki? Oh, dereng nggih. Dereng niki tasik jam 10 nggih. Oh, nggih nggih. Anak-anak yang hafal selawat seperti itu, dia bukan menghafalkan. Apa? Dia mendengarkan. Terlalu dengar, akhirnya nempel di memori, ingatan. Moco-moco ini mau sih, koyok-koyok gak bener. Wasopi. Allahu Rabbil Alamin. Gih, pun, gih, pun. Pun, bukan apa-apa. Jenengan fokus tengkulang, gih. Janji fokus tengkulang, gih. Sebelah mereka tertib, boten. Halo. Sabar nggih Bu nggih. Ih ganjarane akeh iki sebelah kene raket oblas. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena dia sering mendengarkan wa ala alihi washabbihi. Guys, bacaane keliru, tapi dekne hafal. Karena sering nggih mboten napa-napa, namanya maun pengenalan. Yang terpenting yang dilafadzkan, yang diucapkan adalah lagu-lagu yang bernuansa Islami, adalah lagu-lagu yang bernuansa selawat. Duduk lagu-lagu cinta. Ngoten nggih Bu nggih? Makanya membentuk lingkungan anak niku saking pentinge. Mergo napa? Anak-anak niki akan jadi investasi akhirat kula jenengan. Karena napa? Jenengan napa? Anggur kecekel, Bu. Kula mboten niat nyekel, kecekel. Purun. Tak dungakno sing oleh iki rezekine tambah akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kula mau niku gak niat nyekel, kecekel. Sugon ae. Ya Allah, paringi ingkang angsal niki mugi-mugi utangi lunas. Gampang oleh utangan. Aduh kan ini rezekinya tambah kata. Bismillah. Wesh. Seng gede. Ya Allah ini ku kena sirap benjot. Bosok niku kematangan. Meriki. Allah Rabbi. Eh. Niki lanjut apa mboten? Terus piye iki? Uncal-uncalan apa lanjut? Oh, loro karone. Ya wis. Anak-anak sekarang boten-boten damel jenengan. Nyuwun tolong netip sebelah mereka, Mbak. Ora sampean. Nyuwun tolong, Pak, mereka nggih. Nyuwun tolong, amanah sing amanah paringi mereka. Titik dang. Wis mari wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak-anak jangan sampai tidak diperdengarkan, dibiasakan mau sholawat ya Bu nggih. Dadi arek-arek itu sekarang setelane kudu. Setelane kudu sing api-api, kudu sing bagus-bagus. Sebenarnya lagu-lagu sakniki niku sae-sae, cuman kadang penempatannya yang salah. Jenengan nek kemotan wonten lagu oplosan. Emot mboten? Apa ora eman? Gawe tuku banyu. Pangapunten liriknya api napa mboten? Api. Apa ora mikir yen mendem iku bisa piki lirike apik napa mboten? Apik. Sing mboten apik niku napa? Nggih tempatnya kadang salah.
lagune api, sing nyanyi rok-rokan sak mining. Kelambine metetet metetet, kaya wong gembol kucing. Padahal lagune api. Jenengan tingali, tutupen botolmu, tutupen ojo mendem. Intine niku, lagune sae tempatnya yang salah. Lagu sakniki suwae sae uapi-api. Apa maneh siiran-siiran Jawa, Sunan Gersik Maulana. Sunan Ampel. Nanggiri Muhammad. Jenengan seberapa lagu niku? Nek kula nyanyine jenengan ampun meneng nggih, tumut nggih. Lah apal to nggih? Nggih, coba sik, aja diringi dhisik. Ayo, sedaya semangat. Sunan Gersik Maulana. Mantep. Sunan Ampel. Den Rahmat Sunan Giri. Mantep. Sunan Bonang Maulana Maktum. Sunan Derajat. Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Uma, Sunan Kudus, Jati Syarif Hidayah Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maul. Hop. Ojo meneng. Mari tak ilokno gak apal dadak gak wani. Mboten napa-napa meskipun gak apal jenengan to Sunan. Mboten napa-napa. Engko pas selawatane kan apal nggih. Ya Rasulullah salamun. Lho, mboten napa-napa. Jenengan mboten usah isin nek gak apal gak usah isin. Monggo tumut. Monggo tumut mawon, gak apal maju mawon nek ana sing ilokno. Ono sing ngece, hee gak apal. Mboten apa-apa bu, jenengan mas yo gak apal. Niku pahalane podo. Halo? Pahalane podo. Karo sing apal. Jenengan dinyek, ha gak apal. Jawab, gak popo pahalane podo. Ha. Ayo sareng nggih. Yuk, Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Raden Sahid, Sunan Muria Raden. Mbak, niki tempone radi medun sekedar. Dadi ngeten, Bu. Wau kan gak apal. Iki pasti apal. Napa lirike? Eling sak lawase. Ngoten nggih? Jawab nggih. Muni, mriki coba. Eling. Coba mriki. Eling sak lawase. Mriki. Eling. Lawase. Yup, mriko. Ayo. Jawab nggih. Sing gak apal monggo diapalne saiki eling salawase eling salawase eling salawase. Kanen nggih. Ayo ayo. Sunan Gersik kondang ilmu dagang. Ngeten mawon, sederenge kula lanjut, coba semuanya angkat tangannya. Kabeh. Da. Sampun diangkat? Sekarang sebelah mriki sampun ngangkat. Nggih, mboten napa-napa wis.
Cobi sekarang dilihat telapak tangannya, digerakkan pelan-pelan. Pelan. Pelan. Cepat, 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 cepat. Hop. Pelan. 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 Lanjut. Sunan Gersik. Kata Yaji, kau telah lami. Ya uhai lalujun. Diwal karomi. Diwal karomi. Ya Rasulullah salamun alaihi. Ya Rafi Asyadi wa taraji. Kata Yaji, kau telah lami. Ya uhai lalujun. Diwal karomi, diwal karomi. Apa apa? Liriknya manis. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada. Ini dereng tah. Ini lanjut. Temenan. Kuat. Aku gak kuat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngomong-ngomong jenengan sampun kenal kali kula dereng. Mbah, sing dereng kenal kula, asmane kula Umi. Umi itu bukan panggilan ibu. Umi koyo wajah sopong mboten. Umi niku pancen namine kula Umi. Oh. Lah enek wong ngomong, lah cilik kok jenenge Umi. Cilik kok diceluk Umi. Nggih namine kula pancene Umi. Lah piye? Kula kecilik diceluk Dek Umi. Nak Umi. Ndok Umi. Nek ta mriki napa? Ndok napa nok? Nok. Nek Surabaya kan ndok, gendok, gendok. Astagfirullah. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Pangapunten Bapak Ibu sekalian. Menawi wonten sedoyo pasti wonten kelirune ingkang kaula sampaikan, menawi wonten jenengan maafkan, menawi wonten bahasa-bahasa sing kasar, awas. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Sandale temeriku. Pun karena yang kita cari adalah ojo sampai ngeremehno donga. Nggih Bu, nggih. Jangan sampai meremehkan yang namanya doh. Mugi-mugi seng mantuk sampai mantuk dungo. Kulo dungak nih, soli-soli hak keturunan nih. Lancar rezeki nih. Husnul khotimah sedo nih. Amin Allahumma. Amin. Niki kulo badhe nguncal nih sing radi gede. Tapi awas benjut. Lucu-lucu nih omong. Oh meriku, nggih. Niki nek meriki cedek, tak kei jeruk. Ampali le, paringne ibu e. Mugi-mugi angsal manfaat barokah, awas jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Nggih, Bu, nggih. Kaula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kaula sing menawi kirang sopan kirang pas, kaula nyuwun agungipun pangapunten. Kaula tutupul afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.